campur sari kang paringan asma manunggale cipta karsa memangun tias kudu dibawa lesana murid bagya mulya nabi ing Sukerto kadya gaya prakat tetanggangan saaminya campur sari kang paringan asma manunggale cipta karsa memangun tias kerbu dibawa lesana murid kaya mulya nabi ing Sukerto kadya gaya prakat tetanggangan saaminya
mangon tias berbudi bawa laksana urip bagya mulia tapi ing sakerta kadya kaya prokot takakan salamiku. Ledang ler angadang nyamping pahan ases sotir cindek anguri ritmo pinaca cemengelan duk wilis Gledang ler angadang nyamping pahan ases sotir cindek anguri ritmo pinaca cemengelan duk wilis.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil amja'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Dumateng panjenenganipun keluarga ageng Tri Lestari Budaya ingkang tansah kula hormati, pepundhan sepuh aji sepuh ingkang pono ing pamawas miwah lebda ing pitutur, kiblat ing panembah ingkang pantes den pinundi, para pangemban pangembating praja ingkang asta pusananeng adil ing kademangan padangan sida mulya ingkang kinabekten, para alim ulama ingkang rinten kelawan dalu tansah sumandhing kitab suci wahyuning Ilahi ingkang dados pandam-pandaming kala dasih ingkang satuhu bagya mulya, sagunging para tamu kakung mewah putri taruna muda samudayanipun ingkang tansah kula hormati, ugi kunjuk panjenenganipun karawitan Deca Nada, ugi sesaringan kalian MA Audio ingkang tansah kawula tresnani. Sepindah sumangga kita tansah ngunjukaken ros puja dalasan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan, hidayah, inayah dumateng kula lan panjenengan sami, sehingga wonten ing wekdal siang punika kula lan panjenengan sami saged makapal dawuh wonten keluarga agung Tri Lestari Budaya kanthi rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Amin ya rabbal alamin. Shalawatun salam mugia kunjuk katur junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun beto umatipun rikala jaman jahiliyah ngantos dumugi jaman Islamiyah ingkang kebak rahmat nikmat ingkang kados kita lampahi wonten ing wekdal menika. Mugia kula lan panjenengan sami wonten ing wekdal menika tansah pinaringan ginanjar rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Dene salajengipun penyanipun keluarga ageng Tri Lestari Budaya wonten ing wekdal siang punika boten saged kumawi matur amargi nembe bombong bingaing manah suka parisuka yen to saged dipun ginambaraken lir kadya lelumban ing samudra kencana kajugruk udan mas. Sakawit paduka sami sampun kersa keroyo-royo anglungkaraken wekdal saperlu nderek angentengaken bab kerepotanipun keluarga ageng Tri Lestari Budaya. Dene kosok wangsulipun saking keluarga agung Tri Lestari Budaya boten saged males punapa-punapa. Mugia amal sih kadarman paduka sami tansah pikantuk piwales saking nugrahaning Gusti ingkang maha welas dalasan maha asih. Amin ya rabbal alamin. Dene hajat lan hajatipun keluarga ageng Tri Lestari Budaya wonten ing siang menika mangke ngantos mangke dalu inggih menika dalam rangka gebyakan wisudawan wisudawati paguyuban seni langen tayub Tri Lestari Budaya ingkang menika wekdal badhe menika mangke dalu badhe wisudawan wonten ing mangke dalu dene ing siang menika dumateng para kadang sedaya ugi kadang-kadang undangan kapurih angregengaken swasana wontenipun bahargian inggih menika gebyakan wisudawan lumantar Tri Lestari Budaya saking laladan Tangkil Sidomulyo Wonodadi dados tunggal wonten dalem padangan wonten dalem keluarga agung penyanipun Kimi Medio. Lho nggih babilih kula sakadang emangke anggen nyaosi lelados kunjuk sagunging para tamu kirang rananing penggalih
kirang sopan, kirang santun, nyuwun pangapunten ingkang sakathah-kathahipun amargi menawi wekdal handung kap siang. Monggo pahargyan campur sari tayub lumantar keluarga agung saking Decanada kita wiwiti. Monggo kita bekak kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, Deca Nada.